Iqbal Baskoro peserta X Factor Indonesia saka Tegal sing gawe BCL Kederen. Iqbal Baskoro cah nom saka Kota Tegal dadi salah siji peserta X Factor Indonesia 2021. Penampilannya bocah 26 tahun kue sempet gawe juri pada keder. Iqbal pas kue ngawakna lagu karangane dewek sing judule Penampilannya ditayangna neng RCTI lan neng channel YouTube X Factor Indonesia dina Senin 17 Desember 2021 bengi. Lagu kia dimulai karo petikan gitar sing ora umum, ora mung kue. Lirik lagune ya gelisne menyakwe karo nyebut kata tok sesuai karo judule. Sawise lagu kue rampung ditembangna juri ya pada keder, pada kembuyu kabeh dheweke keder men nilai. Utamane Bunga Citra Lestari BCL. Uga Judika bingung kangelan nilai lagu kue.